Ini iki. Nah, iki nanggone kamare dur keduae kaya ngene iki modele kurang lebih padha. Ana lampu tidure lho, ana mainane kristal iki lho, apik ya. Saiki langsung lanjut menggok ke sebelah kanan kiri iki. Iki nanggone kamar mandine, ki wetengene wis keramikan separo, WC-ne nggih duduk, sekretnya ready, shower-e ready ya, krane ready, genuke ready, minimalis ya. Nah, saiki langsung sebelah kanan kiri. Nah, iki nanggone kamar tidur pertamae, iki ana jendela loro sing sebelah tutup ben sirkulasi udara mlebu metu ben ae. Nah, saya langsung ya tak critani nang kene, nang ruang tamu kene yo. Iki mangko maneh regane 500 juta ukurane 6 kali 12. Untuk sebuah lokasi bandina wis mereka mat gaun kayo. Wis meneh gak sesuai. Beleng kok. Terus Mas, namun jam